Assalamualaikum. Ojo lali biasane like, share, subscribe karoan bunyekno lonceng nang ngisor kene. Bingung. Sekolah kan ya gong mlebu. Mending ya dinani basa Jawa yo. Ayo. Basa Jawa. Bintang cilik ya judulnya ya. Oke. Bintang cilik ning langit sing dhuwur, Amat akeh menghias angkasa. Aku pengen miber karo joget. rada dhuwur menghiasi angkasa. So saiki ganti manuk aras tua mandeg ning jendela. Mbah yo wis tuwa, untune derek loro. Manduk emas tuwa gigine sebenarnya yo manuk anak tuwa mandek nang jendela. Untune nakare mbah yo wis tuwa, untune kerek loro. Duwe asu cilik Tak kai jeneng Herli. Herli. Kuk. Rene. Kuk. Ayo tak kandani. Kuk. Herli. Kuk. Rene. Kuk. Ayo mlayu. Kuk. Ayo ganti apa ya? Pelangi. Bebek malah lalian malah pelangi. Bebek adus kali, nyosori sabun wangi. Bapak jipuk roti, sing gendut diparingi. Ojo aku semangat mangat. Bebek adus kali, nyosori sabun wangi. Bapak jipuk roti, adusnya diparingi. Pas gendut tukang bakso bahasa Jawa apa iso ora? Iso. Yo. Bedar. Tukang bakso. Tukang bakso tang rene aku pe mau beli. Padat, akeh berani yo. Aku tukang bakso rene aku. Ora ngono. Bener lho. Emas tukang bakso rene aku ape tuku. Bisa lho. Tukang bakso rene ape mau tuku. Tukang bakso rene aku mau beli. Salah dah, ojo beli ngono lho. Emas tukang bakso rene aku ape tuku. Salah. Tukang bakso mari sing. Rene sing. Iya rene. Tukang bakso rene aku rene ape mau beli. Ape tuku. Ape tuku. Sengkaim. Emas tukang bakso. Cepet dang rene. Wis gak tahan wae. Satu mangkok. Sak mangkok saja. Sak mangkok wae 5.000 perak. 500 perak. Sing akeh baksone. Orang nganggo caos, orang nganggo sambel, tapi nggawa ekul. Bakso bulan kaya ulang pingpong. Kalau nek lewat gawe weteng kosong. Dadi anak dadi bocah aja seneng ngapusi. Ngompol. Nek ngapusi dicokot wedhus ompong.